jeneng Kakang Setyaga iki ora kudu pisah karo aku. Trisno lair batin mung mergo dheweke iki ya wis rumasane lawa wae duwe anak bojo. Sing dheweke iki katone sing ora ilang. Ora sama pintu kepiye wae. Yen to kan dadi mawis kasih badan kowe aku. Bapak iki ora bakalan mlakune iki abot. Iya aku ngerti mula iki nek tuku aja gede-gede Kakang. Delok sandanganku saiki. Lho. Ya. Ya wis ngerti kok. Walah. Iki kurang gede jane yo. Kelambiku pating kerlip. Ya. Iki bobote ana 7 kilo. Ah percaya. Kelambine tok. Percaya no Kakang. Urung kalunge. Kalunge pirang puluh gram. Kalunge iki bobote 3 kilo. 3 kilo. Lah 3 kilo kok jarike kuwi 5 kilo. Dadi sandanganku kuwi bobote 10 kilo. Mula aku nek mlaku lon-lon hati-hati aja nganti kepleset. nek tiba. Engko nek tiba ora iso tangi. Goblok dadi wong sugih ora iso. Ya lumrah to Kakang, ora tau dadi wong sugih, saiki dadi wong sugih. Kowe iki aja isini-isini to, Mimi. Keneng apa? Dadi wong sugih kok ora iso lho. Ayo, nek dadi wong sugih iki ya aja diketok-ketokno temenan. Mbok tuku kalung iki aja sak menir to, Mi. Nek kanggo Kowe kok isini-isini aku. nek kanggoku iki pantese mung sak ngene kok Kakangku iki nek gegejan mengko kaboten kaya kuwi lho Kakang. Wong bojone juragan Setyaka kok kalunge mung sak menir. Yo. Ora apa-apa sesuk tak tuku sik luwih gedhi meneh yo Kakang. Wong ora iso dadi wong sugih. Ning aku iki yo jane kulino nek kowe iki ora duwe ning saiki wis seneng Kakang mung mergo Kakang Setyaka iki wis mbuktekke. Kowe seneng. Seneng. Dadi wong sugih. Dadi wong sugih sarwa kecukupan apa wae iki ora nganti kurang. Nek kowe seneng, aku ya melu seneng. Sing ora tak senengi bapakmu, maratuamu, Maratuamu Kakang. Kok mangkel piye? Saiki iki yo winginane rene ndase diubel-ubeli. Teko nang kene glimbang-glimbung, glimbang-glimbung. Tak takoni, Pak, kowe nek rene nek ora kelar nggondas, nek ora kelar lungguh, kowe ndasem ganti ndas truk. Aku ngono. ya dupeh dhisik disio-sio saiki mbok wales. Lho men roh sapa to Setyaka? Iya. Anake bondo putune duit. Nah terus Wong do ngajeni. Nek ana wong glimbang-glimbung ngono kuwi aku ya ngesakno lho. pancen wong duwe iki karo wong ora duwe beda ya Kakang yo. Ning nek sing glimbang-glimbung Pak, gething aku. Ora Moro ketang tuwa sekarat. ora ketang kepiye ae iku lak yo wis klebu wong tuamu to Kakang. Mula arep nimbang-nimbung, arep kepiye wae iki wis dimbarki. Dadi wong sugih kuwi aku ya ora ngetok-ngetokno. Heeh. Aku ya ora ceklan dhuwit. Moh aku ceklan dhuwit. Dhuwit ora usah dicekeli, dilebokno bang bleng. Lho. Lah sing tak adahi iki. Buat dia apa iki? Apa Kang? Remote mobil. Lho. Remote mobil iki nganti sak tas iki. Lho iya. Remote mobil keluaran terbaru. Terus Jenenge apa kae? jenenge lah
ini nang kene kabeh. Lah, panter sing tem tuku dol. Lho kan aku ki nek numpak mobil sing apik-apik iki. Bojone wong sugih kok numpake panter. Mabuk lho, Kang. Mabuk. Alah. Panter iki ya ora apa-apa. Iki dienggo nyambut gawe sok kala masane iki kepengin tilik Tegal. Lah, pantere dol, sopire sing jenenge Badi iki pecat. Ya terus Pecat, aku ra seneng. lah digenti sapa? Digenti sapa? Hah? Digenti sapa? Genti wong liya. Digenti wong liya. Aja sing jenenge Badi. Alah apa? Ora seneng ya? Gak seneng bocahe klemak diperintah ora tau. Lho. Ora tau ndanyak nyek. Ora ndang cak-cak. Nah, beda karo Kakang Setyaka ya Beda Kakang. no. So, Nah, dikon golek kaya suwene seminggu. Sedeloke seminggu suwene sesasi. Oh, urung ana sesasi wis kelakon. sopir sing jenenge Badi pecah. Heeh. Loro sing jenenge Jarot. Tumpakane panter. Aku yo guting. Kae yo pecat. Dadi nek sik motor elek-elek, mobil elek-elek kok dipecat ae. Pecat sak sopire. Oh, sak supir-supire. Lah marang kok nek ora duwe terus piye? Hah? Nek malah sik ora duwe. Aku tak golek neh ning dealer. Golek Duit tumpukan mbok padoni. kasuran duwe ya, Kang. Oh. Wong kasuran duwe kok ya. Lah, sing bocah wedok kae, kok bocah wedok. Calanang sing mergawe ning kene, buruh ning kene kae. Cahe gundul. Gundul. Gundul kadang-kadang teko, kadang-kadang ora. Oh, Sing alah. tukang gawek lucon piye? Iku kuwi wis tak pecat iku. Heh? Wis tak pecat suwe iku Kakang. Goblok piye Lah kok lah. goblok piye? Lah jarene mau Kakang nek ora seneng ya kok Kuwi pecat. aja pecat. Bocahe gundul kuwi arep tak nggo asok. Hah? Asok. Asok apa Kakang? Kowe kok bodho ki piye kowe iki? Awake dhewe iso sugih kaya ngene. Kuwi mergo betaun awake dhewe asok karo Kanjeng Ratu Nyai Blorong. Lah nek bocah kuwi kok lungakno terus piye? Awake dhewe terus piye? Iki nyawa lho iki. Iki nyawa. Dadi leh musuke iki harus rae wong sugih ya Kakang. Oh, alah. Mimi. Kowe kok goblok. Bodoh kowe. Ya kene ngopo dadi Kakang iki lagi gondo. Tak kira Kakang sugih iki ya lumrahe kaya wong-wong akeh kae. Ning malah kene ngopo dadak Kakang iki muncul Kakang. Perkara iki ora perkara sepele. Mergo kuwi ana sambunge karo Kanjeng Ratu Blorong. Kowe roh ora? Mudeng ora kowe? Aku ora ngerti Kakang. Saiki ngene yo. Iki ana dalan. Kowe ora perlu susah. Kowe ora perlu kuwatir. Awake dhewe tetep dadi wong sugih. Tetep dadi wong mbrewu tumpukan bondo donya. Ning anakmu kudu dadi asoke. Anak. Dadi korbane anakmu. Apa? Nek ora anakmu, kuwi engko malah ngembet karo
tegel karo anakmu. Nek ngono kowe tegel karo aku. Iya. Nek aku loro-loro meniki aku ya ora tega. Aku mau yen aku dadi wong melarat. Aku mau nek aku ditumpes karo Kanjeng Ratu. Mula gelem ora gelem. Anakku bisa diasoki. Ora iso kakak. Nek hati anakku iku aso aku ora iso. Golek awak liya kakak. Golek awak liya. Kabeh wis ora ana. Sing mergawe nang omah kene wis ora ana. Goblok. Eneke aku kowe karo anakku. Oh, aku ora entuk. Ora entuk kakak. Piye? Ora entuk. Piye? Entuk piye? Ya ora entuk tinggo asa anakmu iki lagi iki kok yo malah tiga karo anakku to kakak. Kowe ora lilo. Ora. Kowe ora mikir kuwi nganggo bathuk, aja nganggo dengkul. Kowe tok piye to kowe tok pik? Kowe kok ora mudeng iki piye? Nanti suki kakak karo aku iki ratu nanti anci bagi ning anakku kan. Nanti anakku kok basa. Apa yo iki ora saksi ora mawas karo anakku kakak. Ngene lho. Iki perkara nyawa, heh. Nek nganti kowe ora lilo. Terus Kanjeng Ratu blorong kuwi duka. Iso-iso aku karo kowe sing tumpes. Lan aku mau nek aku nganti dadi melarat mergo saka kowe sing ora sarujuk perkara iki. Aku wis setuju kakak. Eh? Piye? Baleni. Sarujuk ora? Sarujuk ora, eh? Tak pentung pisan lho. Oh, malah minggiat. Iya, Cak. Wong wedok goblok. Malah anak juga melayu. Hei! Yes, ya Allah. Kaget sakjroning atimu. Nganti aku temeka ning omahmu kene. Nggih, nggih. Apa kira-kira Kenapa? iki wis jangkep setahun. Kepiye janjimu Setyapa? Nggih. Kula nggih. Nggih pun tesih emot kok Kanjeng Ratu. Isih kelingan? Nggih. Yen pancen dina iki kowe isih kelingan, aku njaluk nyawa siji. Jalan kabeh penjalukmu wis tak turuti. Ini ki ngaten lho, Kanjeng Ratu. Mergo cubluke bojo kula mboten saged ngaturaken asa Kanjeng Ratu. Kowe ra bisa mutuke apa sing dadi penjaluk. Ning kula janji benjing kula aturaken Kanjeng Ratu. Setyapa. Sing tak jaluk dina iki jangkep setahun. Penjalukmu apa wae wis tak turuti. Omahmu coba sawangen. Omahmu apik kaya ngene sapa-sapa? Nggih, saking Aku sing meneh. nggih. Yen kowe ra bisa wujude apa sing dadi penjalukku, sawangen omahmu bakal kobong Setyapa.
Ini bang aku sugih. Kalau aku dadi wong ora duwe. Apa maneh saya anak iki arep asok kaya ngono. Kok kebangetan temen kowe to Kakang. Loh, Kakang. Kakang sedih apa? Sopo kowe? Sopo kowe? Lho, Kok sembuh? sopo iki? Weh, Aku iki bojomu, Kakang. wile. Sopo iki? Ora ngono to. Lah aku iki bojomu kok ki malah lari karo aku. Walah. Kowe sing nggawa dhuwitku. Kowe sing nggawa Mas Picis Raja Granaku. Iya. Kang, Eh, aku iki ora nggawa dhuwitmu Apa sithik kowe 1000 njaluk, rupiah Kak? aku ora nggawa lho, Kakang. jaluk tak cukur saiki kowe, ya. Aku arep mbok sunati. Aku arep mbok sunati yo. Balekno apa ora? Sik kon balik iki apa? Eh, Ih, aku iki kok malah tak sembrono cukur. lho. Gundul. Kang, Lho, Kakang. kledang saka etan kaya apa? Prengori pring bongkotan tak cegat nguri metu brosotan antororot. Kang, iki tak piye lho, Kakang? Kok iki kakek buat kopiye lho? Kok yo eleng, Kang? Mbok anggap edan aku mbok tak boy. Tak tuku ndas semua piye? Wong sugih mbok padoni. Oh. Mbok yo eling Kang, eling. Aku iki sapa? Sing tak gendong iki sapa, Kang? Diwasmi. Lho, sapa iki? Sapa iki? Ya kula kuwi. Diwasmi coba aku iki sapa sing nang ngarepku iki, Kakang? Ketoke Ketoke apa? bojone Bati. Kang, kowe iki apa lali to? Lah aku iki bojomu kok kandhake bojone wong liya. Mulih numpak panter apa ora iku? Ya, Kakang kowe iki kok wis lali temen to yo. Yo. Nek numpak panter kok aku nunut. Kang, kowe iki mbok yo rasa ngono. Aku Mergo nek nunut kowe gratis. Gak tau mbok tarik bensin. mbok temenan yo Kakang, aku iki kowe iki kudu eling, kowe iki kudu ngerti aku iki sapa sing tak gendong iki sapa. Loh. Kowe Lasmi. Bojoku. Ya kene ngomong ndak wong ngono iki kaya ngene. Ngene apa? Badaku entek mi. Badaku kobok kabeh mi. Aku melarat nang ngene iki. Lah kok iso, Kang? Lah kok iso kene apa? Kok iso? Kok iso entek iki kene apa, Kang? Aku entek mi. Kene apa? Kowe karo aku balik melarat mi. Kang, mula ta mula. Wong iki nek nyambut gawe sing bener, Kang. Aku kira wis kandha. Nek menawa durung piti wanci ning dadi wong sugih, mung mergo kagawa durung kejadian gawean iki ora usah ngoyo-ngoyo. Ya kena, Kakang. Wong iki budidaya ning iki sing bener. Lah nek kowe iki nganggo cara sing kaya ngono kira ya ora bener lho, Kakang. Ya mergo aku panas mi rikala sekolah aku di undo mono karo bapakmu. Oh alah,
Wong jenenge njaluk kok aku kudu sugih dadak. Cilike 15 dina gedene 30 dina. Atiku panas iki. Ya saiki Terus aku nganggo cara apa ae supaya aku dadi wong sugih. Aku mujo blorong mi. ya wis saiki ngene ayo Kakang. Sing wis ya wis ora usah dadak dibaleni. Nek nyambut gawe iki ya sing becik. Mula nek toh durung titi wancining dadi wong sugih, ora usah ki dadak kayuh lintang. Mengko nek ciglok kaget. Iya, tak pikir bener kowe iki. Dadi wong urip kuwi ibarate wong mlaku. Wong mlaku kuwi nek ngingeti dhuwur wae. Iso-iso malah kesandung. Mula nek mlaku kudu hati-hati, ana tetembungan kae lho. Ya. Wong becik bakal ketitik, wong ala bakal ketara. Mujo karo blorong mek pesugihan kuwi dalan sing ora bener ya Mia. Ya mula saka kuwi Kakang ora usah dadak dibacutke. Aku ya wis nedol nrimo. Waton toh aku iki iso urip bebarengan karo Kakang Setyaga, raketang paribasan sedina iki mangan sedina ora ning aku wis trimo Kakang. Ngene muga-muga lakonku iki lakone Setyaga bengi iki ora ditulat, ora dicontoh dening sapa ae. Yo mergo iki ora becik. Mergo laku sing ora becik. Saiki ayo balik mergawe sak anane. Mengko oleh wong loro, rekoso wong loro, seneng ya wong loro. Ya Kowe iso nampa aku mi. tak tampa Kakang. Matur nuwun nek Wis kowe. ora apa-apa. Ayu tenan bojoku. Waton aku iki susah paribasane. Aku iki tak tampa kanthi legane ati. Omahe kobong iki. Wis ora apa-apa, yo ayo do gawe nganggo apa iki terpal ning kono pojokan sarpring iki ya ora apa-apa. Sing penting kowe karo aku ngumpul ya. Bisa. Ya wis ayo. Ayo Kakang.
parane jagung sukete ketelope munggah panggung lakok kepot syukur. Aduh. Sakno cah. Aku bakalan aku. Ditoke kecemplung munggah ngeng kene glempang neh parake ngulon mati aku. Nuwun sewu Mas, ku pendara tulungi ya Mas, kancaku Cambloro montore kejegur kalenan Mas. Tenan aku gak bodoni ning mburi. Numpak motor piye? Mendem sithik kok kejegur kalenan. Oh, numpak motor. Nggih, numpak motor. Kejegur. Nggih, biasa terang udah. Iya wis diapakno. Terus no sik. Kemang wis parian. Wis Mas, Mas. Gambar ngono. Nek parian Aja ngomong. Kene. Kowe mah gak krungu pari aku apa piye? Parian apa mang? Nandur jagung sukete ketel. Iya. Aku ape munggah panggung lah kok kepetel. Kepetel telek. Ora pariane dinggo. Ayo. Nah aku parian sak genahe wae, Pak. Sing penting sing isih padha mirsani sik aja melek. Iya iya. Dulur-dulur kabeh kali ombo ya tak dongakno. Lah ya wong dagelan bengi metu kok bareng mentok golek pangan cacah. Ditokno, aku bareng metu kok pawon mentoke melok metu. Aku tak munggah panggung sik aku ngono. Iya. Gusti, Gusti, mentokem kurungi le, Dik. Lah wong dagelan metu kok ditutno mentok. Ning grapyak lho mentok kene lho, Mas. Mosok grapyak Kandhane kok. Grapyake piye, Dik? Jarot arep metu rak ditutno. Iya, aku ngerti mau. Jarot munggah panggung. Heeh. Lah aku ameh nututi Jarot arep munggah panggung. Iku wae mentok gelem bagekno. Piye? Nek bagekno piye? Mas. Iya aku tak munggah panggung aku ngono. Iku ora bagekno. Wong aja negele mentok ya ngono kuwi suarane. Piye? Mos. Lah kok malah pantes iki jogerone. Ya nek ketok aku dadi mentok pantes rene ana nyedarane tak sosor matam. Ayo ditutupno kok malah. Yo genten kowe, Pak. Lakone yo apik kok. Ngombe jamu diwadahi gelas sedaya para tamu seger warap. Sapa ngerti engko balik awak dhewe wong telu entuk oleh-oleh. Oleh-oleh apa? Mentok. Bu engko gawane mentok ya Bu cilik-cilikan lah ngono lho Bu. Mentoke sapa? Mentok cilik iki ya gak mentok. Apa? Iku jenenge meri. Lah iya to Mas? Betul. Anak mentok jenenge Meri, anak wedhus, cempe, lah nek anak sapi, pedet. lah nek anak semut. Alah lah iki. Gramang.
Gramang. Sing kandha sapa? Berarti ora ngerti kowe. Ora ono, Mas. Gak ono, Mas. Nak anak kebo gudel. Lah iku aku ron. Tapi nak iki lagi iki anak semut gak ono. Ora ro kowe. Berarti ya kurang pengalaman. Roh. Apa? Kroto. Ah salah. Kroto iki ra kerangkang. Iya. Ya mang lho menawa. Apa? Mas tak mau mang apa gramang? Dutu. Lah saiki mbok salahno anak semut iki apa? Anak semut iku sapi. Lho edan. Colok meripatmu lho. Ngayal. Ana semut kok sapi jenenge lho. Wis seneng kok ngayal. Lah kok iso semut kok anak sapi iki metu ndi? Kok metu ndi lho iki nyata lho Mas, anak semut iki sapi. Ora iso. Ora percaya? Enggak. Kowe tau krungu mecopat ora? Ya mau copat ya bolak-balik. Lah iya. Iso. Semut ireng. Anak-anak sapi lho berarti semut iki anake sapi. Iya. Anak semut iki sapi. Iya semut biyen didemeni Pak Am. Mama cakutan kok nesu. Semut ireng anak-anak sapi. Iya. Semut ireng ada anak-anak kemot. Bener kok Pak, bener Pak. Kowe iku sing goblok. Anak semut iki sapi rasa ngayal. Ngene kok jare dosen dagelan. Mulane timbang kowe nak ora kepengin salah semut demeni. Nah, dadi kok somben anak-anak iso metu jarot. Iya aku ya gelem ae. Ini Demeni anu semut aku ya gelem. Ning ya anu ling kok aku nek sambat do gripis titipku ya. Mbah. ayo terusno sik. Karek sithik Mas. Iya, yo. Sithik diterusno ditutup. Iya wong lakone jalukan jam 8 tet gambyong kok. Mulane ora ketangkut jam 2 kurang sithik kon ngebari ora masalah. Wis kadung perjanjian Pak Pandi karo sing digawe kok. Sepiro Mas? Salengen rot. Iki bocah iki bolak-balik lali laras iki piye lah Jan? Lah aku malah ketemu kancaku mendem gejegur kalih niki lho aku ilang kabeh. Nane nano. Iya kok mbok warai terus le Caca. Sing bayari kuwe aku piye? Santen peresane klopo cukup semanten parian kula. Segar. Alah apike Lah Cak. kok ora apik piye le Pak, kowe ngerti dhewe lakon bengi iki kudu dikit dicontoh. Iya. Aja nganti wong ana nen-nen. Takon kok bengi to. Piye. Aja kesusu muluk barang kamelok tundane kaselak-selak. Lho ngono iku tembung ngono lem kulak kondi Rot. Bagio ngono bagi. Neng ape tak tiru Mas. Ape tak tiru lakon iki ya. Ate mbok tiru piye? Lah aku golek jamu pegel melarat ya ora ana. Iya. Aku ape mek pesugihan. Aku yo njuk izin kowe sisan Rot. Lah tek ngono. Pak Am tanggone asok ya. Ya ora apa-apa. Ngene aku ya wis tau Mas nuwun sewu. Wong iki nak urung ginanjar sugih utawa wong duwe aja sok muluk mang sing tak kandhake. Iki gak kena. Iki apik iki Pak Rukun nak nyuwun apa lakon ya apik. Aku mbiyen tau kok Pak. Delok ndingi lho Pak. Nek corona karepku ya aku ya pengen sugih karo wong-wong. Ya sapa wae wong jenenge musibah donya sing tegese kaya ana corona. Kabeh wong sak donya padha sambat. Tak alami koyo lakon bengi iki tenan Mas. Pengen wis ketoprak ra tau main aku pengen sugih bojoku nom yo ayu. Aku wedi. Melayu ning gone Gunung Kawi. Mek gundul aku Pak. Walah. Mek gundul papat aku. Walah. Gundul pewapat tenan Mas ning Gunung Kawi. Akeh men iki. Gowo mulih bareng teko Ngawi ucul loro. Karek loro Gregeten tak adai kerdus loro terus tak solasi teko mbloro sitoke plepeken bongko. Karek sitok malah Gusti malah gawekno wong. Lah kok iso? Lah wis ndase gedhi ora gelem golek dhuwit mentil ae. Ndase gedhi kaya Pak Ye. Aja. Ora. Nek aku wis tenang ae Mas. Kene aku wis ora kudu ngono ngene, aku wis duwe pesugihan dhewe. Sapa? Nek bengi iki ra pesugane nyibloro. Iya, nek kowe nyibloro. Lah nek kowe Dik. Nek aku ki pentil. Nek pesugane tempuran aku.
Apa? Ya kate sprene, Mas. Iya syukur Sugih alhamdulillah. awake ora sehat tok. Nek sing penting kan ora nganggo aso. Iya, iya, halal bener. ngono lho. Wong jenenge sugih mlarat iki wis ginaris marang Gusti. Bener Mas, ibarate menungsa mono wong urip. Iya, iya, Iki nek pinemuku lho Mas. Iya, iya, piye, pinemumu. Dik? Jenenge wong urip ibarat wadah. Nah, Nek wis ginares sadahe gelas mbok sok ana sak blek, sing keri ya mung segelas liyane do kutah. Iya, mula kuwi. manut wadahe. Contoh wis matur nuwun Pak Rukun sekeluarga. Tera, lha iku Mas seneng aku isih tersenderek ngon. Iya. Wis matur nuwun Pak Rukun sing wigati Mas sapa mangsa? Jopi. Nah, sing dadi manten. Wis muga-muga ayom-ayom tentrem nggone bebrayan. Amin. Wis kaya unen-unen yo ketoprak maneh. Iso nyendang agung nyanggar waringin. Ya aja lali muji syukurana ngesra dalem Allah taala. Kajate penyinipun Bapak Rukun Sukalawarga sedina sewengi pinaringan slamet rahayu widodana ing sambikala ora ana alangan sawiji apa. Amin. Alangane wis apa iki jengene wis nemahi ketoprake. Iya. Iki mang sing ape mulih sik lan delalah Piye? Ya kenapa, Dik? bane ngobos malah ngumpul. Cukur. Ngumpul. Mulane tak kandhani. Lah ana biyen nuwun sewu lho Mas. Awak dhewe bolak-balik main ning Kali Amba. Nak piyayi mriki wis nak jenenge ketoprak oleh ngopeni ora setengah-setengah kabeh jajan. Mulane koyo kowe barang. Napa? Angger metu jajan iki lagi tak plengak kok wis ilang lho. Lah wong cangkemku ra doyan tasku games kok. Lah ya kandhani ya. Ya ta ora. Lah iki mau gara-gara motor ngobos ndarak kaboten jajan piye. Motore ngobos geget golek kompor. Kowe barang yo ngono kudu. Kowe ya mek piye, Dik? Sapa? Kowe. Alah gatakno cangkeme. Lah dawan dikeki sak apa kresek abang lagi tak plengak kok wis ilang. Lho iki dibadhok malaikat nang ndi jajane kok ora ono ngono. Kandhane Nek tase. mek lho, Dik, ora usah isih. Makroni mlebu, kerupuk mlebu. Sumpah tenan ora Mas. Kowe ngadhe makroni. Alah yo ora Mas, sumpah ora tenan. Lah piye? Mau ngadai gedang tok lho rong cengkeh. Lambe. Lah malah engko tak rasani kok metu tenan. Kenek tak nggo. Mas matur nuwun nggih. Entuk MBG. MBG ku gedang ulin karo makroni. Nah, Wis ora buah untuk gedang. iki Tur nuwun lho Mas. Mas iki Lah iya. ngerti. Kok roh nek iki lho ngene-ngene kethek. Lah untune wis ora patek ana dikek sing empuk-empuk. Kowe kok mengos kok nesu ngopo? Lah iya iki malah kok roh nek ngene-ngene Lah kethek. Iya. Maksudku kowe iku ndek ngene-ngene kethekno lho Mas. Ngono. Kowe kok senengane kok yo. Nek menawa aku mbok arane kethek. Iki lho wis aman mitok. Lha mang sing dadi wong sugih wis lap. Keparat wis lap apa mulai. Biyen ngamanno ngene iki 20.000 biyen lho. Biyen. Nek karo semut gak patek mentolo aja 50 ae. Ya muga-muga masih sing kersa peparing jajan iki mau. Iya. Muga-muga banyak teman, banyak persaudaraan. Banyak rezeki. Amin. Sebab Seduluran. para pininter wis ngandhake. Piye ngandhake piye, Pak? Wis ngandhake. Kandhane piye? Ana tulise yang widi. Iki ana tulise yang widi. Wong sabar lawana rimo. Ginanjar dawa umure. Matur nuwun lah sak kubu kasmara salak sekilo. Alah Gusti Akeh kanca pamo mitra. Alhamdulillah kok rezeki Kacek ing sesama. Iya. Yen lagi lara wong iku. Roti ana
ana to roti. Roti. Wis gak ana. Ya wis, yuk nganu ae sing duwe mentok kon mek sitok jo berong. Gampang gone antuk tombo. Ngene iki lho Mas. Nek ora seneng ora pune diparingi esuk-esuk ngono lho. Kowe bareng muni mentok sing duwe mang terus tilik-tilik. Mentokku ilang ta ora wonge. Yen liwat aku kelingan gubuk kae yen tak goleren Yen tak goleren ning cagak kebak tulisan warna abang tondo isih prawan oh so sepiro Mas catatan sajrone asmara biyen ate tak nggo ngandung tresno ya iyo tanpa bantal tanpa kloso bot abote ketaman asmara ketaman asmara gubuk kainyi penwadi wiwit biyen tumeka saiki meka saiki gubuk kae kebak crita tengah bengi nganti gagat rino ketaman asmara catetan sajroning ati datang luntur saya merati aku kowe dadi garwa marga leren ning gubuk asmara nah mantan-mantan gubuk asmara sampun katuran nggih Bu bunda-bunda cantik semuanya ya matur sembah nuwun wis muga ana ing penggalih dados jampi saya ugi keluarga besar Mustika Budaya dadosake panglipur Mas ugi ngraketake sinambung rasa paseduluran kagem dulur-dulur kaliyan basa kokoban kulon biasane kan ning lor saiki ning tengan sapa ngerti sok ben meneh iki mantenan Mas Jopi ya nimbali ke mang ya ana apa jenenge tuplek onjen adat Jawa lah Pak sapa ngerti didongake rezekine apa Pak Rukun sak keluarga tambah berah kutah-kutah amin berkah somben insyaallah pinaringan apa putra utawa putu sing soleh lan solehah selapanan nanggap neh ya topake Pak Pandi nggone ya ning kene muga-muga gak udan iya amin lengganan nek ngono lengganan ya alhamdulillah ning dagelane karek loro kowe seneng ngamuk get-geti wong ngono to iya Mas kok piye kowe mungane ngomong ora ngono tak kene lah iya saiki lagi mantu somben iki terus diparingi putu terus lapanan dak jek suwe ya. Umpama nanggap ketoprak iki neh, ya dagelane karek loro. Karek loro sapa ae? Ya karek aku mbek Jarot ae. Lah aku. Kowe ora matek wis tuwek. Guyon-guyon. Gelatim.
Nek aku urip gelatin mbok disi ya. Ora. Santai bos, tetep bisa melok. Jajai niku. Nak kepengin awet karbit, Pak. Ya alung mbok formalin kok. Iya nang gawekno lodong ya. Wis iki. Wis cukup semene. Yo cukup ben teruske. Ayo. Ya nek ana kranan putih nyuwun gunge samudra pangaksama. Ya wis ayo. Ayo timbang makron niku mlempem ae ndang. Ayo. Matur nuwun. Gedange tak gawa lho. Ya gawa, Pak. Panestipun kakang Sirpang Wajipono. Iki sampun kula tampi Kakang. Mboten kasupen ingkang sampun ngaturaken sugeng betul. Rekrekono suwane kakang Pakis Yogojo. Siramu katulung tukang prayoga. Kestakaken dawuh-dawuh Kakang. Kakang Pakis Yogojo. Dawuh tinimbalan kula Kanjeng Sunan. Ingsun ora ngeseke suwane kakang Pakis Yogojo. Ewa dene ing iki jeneng kakang Pakis Yogojo. Munggah jeneng pendopo jagat. Napa wonten wigatosipun? Mila leres wonten wigatos ingkang badhe kula unjuk aturaken dumateng panjenengan Kanjeng. Monggo menawi wonten wigatos enggal panjenengan unjuk atur. Para madya ngantos pusara ampun ngantos tido-tido. Ing sekawit kula nampi utusan saking resa panjenengan kapurih tedhak wonten ing Kabupaten Lodaya ngadhep wonten ngersane Yayi Dipati Indra. Lah sedaya kala wau anggenipun Yayi Dipati Indra Baskara mboten marak ngabiyantara wonten ngersa panjenengan sampun disengaja. Sampun disengaja. Leres. Ajeng dasaripun Yayi Dipati Indra Baskara niat mbalela wonten ing Jatiara. Indra Baskara mbalela wonten ing Jatiara kakang. Balelaning Indra Baskara piyambakipun mancik mawa dasar yen to Indra Baskara punika nyuwun dhateng bumi pemutihan. Kakang Sedoyo. Nggih. Panjenengan sampun pirsa piyambak menawi Ludaya menungso Ludaya menika tasih tabah perintah wonten ing Jatiara. Leres. Monggo dok rika semantun anggen panjenengan ngawat wonten ing Kabupaten Ludaya.
sampun kula sampri purba dalah kuasa sawanipun dipati Ludaya Baskara. Sedaya sampun kula tindakaken. Kula getapaken prajurit saking kraton Jatianom ning pepuntaning sedaya para prajurit lan senopati saking Jatianom sami kalindhing yuda Kanjeng Sinuwun. Jatianom sami mundur. Leres Kakastubaju. kasinggihan. Napa badhe cekap semantran depo jumeneng. Napa wonten ing kraton Jatianom. Amun kagawe saged mindakipun Ludaya Baskara. Kanjeng Sunan Prabu ampun nuluh dhateng panjenengan. Boten usah panjenengan penggalihaken bab perkari Indra Baskara ingkang balela wonten ing Jatianom. Tasik wonten kok senopati agung ingkang katiasanipun linuwih pinaribasan jago liring kuning ingkang dipisik jaluning saben enjing ning dereng madeg sunaning griya. Lajeng sinten menika? Boten wonten sanes mung ingkang putra panjenengan Kanjeng. Tejo Kusuma. Putra kula pun Tejo Kusuma sampun tatrane kabiasan. Pantes menawi Tejo Kusuma idep-idep kangge pendadaran minangka putra wonten ing Jatianom. Pramila saking menika kula nyuwun sawanipun putra kula pun Tejo Kusuma. Kados ngaten. Wis saged. Tejo Kusuma. Dawuh penimbalan kula Rama. Sadurunge Rama dawuh panjenengan sira pangestune Rama tampana lho. Sanget anggen kula mundi minangka dados saking jimat. Nanging boten katalumpen. Ingkang putra ugi ngaturaken singkong kula pun. Iya. Tak tampa galoro supombong ini wong tuwa. Kaget sira. Rama timbali kasepuluh ngadep ana ngersane Rama. Pindha sinamber ndhapa Rama kula katimbalan marang sebu wonten ngarsa Gandha. Tejo Kusuma. Anggone Rama nimbali kan siramu supaya munggah ana ing pindha Jatianom. Mergo ana wigati sing bakal tak dawuhake kan siramu. Dadekno kawruhanira, Tejo Kusuma. Iki dina Jatianom agewe ayu-ayuan perang mungsuh lan momo ing Kabupaten Ludaya. Tumindak Indra Baskara sing ing kono wani pamasane Rama. Mongko Tejo Kusuma. Balelane Bupati Ludaya Indra Baskara. Ing kono tuh peperangan kan gede, nang emane prajurit oleh kraton Jatianom. Padha mundur ora mau ngadepi Pradesa ing Kabupaten. Mulkan saka kuwi, Tejo Kusuma Kasinggihan kula. Rama nimbali kan siramu. Ari kelenggane iki siramu bakal ana paling kinalan sekali nanti minangka senopati ana ing Jatianom. Opo siramu saku ngelingake okas lan pakartine Bupati Ludaya Indra Baskara. Rama menawi sedaya prajurit boten kapratundang tanding kalih Bupati saking Ludaya. Menawi Kanjeng Rama
ingkang kawisuda dados senopati perang. Kula badhe ngestakaken dawuh. Kula badhe ngadepi kaliyan Indra Baskara. Payu Rama, kon ngadepi Pati Ludaya, ati-ati was padha. Ujo pangestu panjenengan kula. Banyu milih penirbasan pangestu. Kasihan Sun, nejek semua, nuwun jagat ketremanipun negari wonten jagat. oh kados ngaten ngestaken atur. Paman Indra Baskara. Iya. Mapan kleresan kula saged nyangkut kalih. Nggih. Menapa kapara leres panjenengan menika merong kampung. Boten kesosowan wonten ing Jatian. Pancen ora kleru bener. Aku ora bakal suwan ana ing kraton Jatiana. Lah kok ngaten? Wonten ing Kabupaten Lodaya menika tasih kabawah wonten ing Jatian. Panjenengan nggih mangsa badhe ngembari wonten ing Jatian. Ana ing Kadipaten Lodaya yen ora dadekake pemimitian Jatiana bakal ndak bulung. Paman Indra Baskara, kula nampi dawuh wonten ngersanipun Kanjeng Rama. Kersa panjenengan sowan boten kersa badhe kula peksa. Kowe arep meksa karo aku. Tenimbang te meksa karo kowe dhisik. Kowe tak bisa. Aja mlayu. Mayu lek papan kang jembar kang nemtokake aku. Kuwi apa aku sing tumekane, Pak? Ayo. Tandingan Paman Basu. Mati dening aku, wis. Ayo. Ayo. Mas, Iya. Sumo aku kapupuh ana ing majaning peperangan. Saklajengipun Mula saka kuwi dina iki ya nduk kowe putraku. Dina iki aku njaluk marang sabiyantuku ya. kados ngaten nggih. Menawi kados ngaten kula ingkang badhe
sapa saktenane iki? Ditepungake wae, aku Mayang Sekar. Mayang Sekar. Kabarna apa kelawan Hendra Baskara kuwi? Aku putrane Kanjeng Rama Indra Baskara. Oh, Bal iki sapa? aku Tejo Kusumo. Oh, Tejo Kusumo. Pangeran Pati saka ing Jatianom. Tejo Kusumo. Mapan kebenaran aku bisa ketemu kelawan kowe. Lah Mula kok- aku bakal mbacotake apa kang dadi kekarepane Kanjeng Rama. Oh, kowe ngraja ngitumindake wong tuamu Tejo Baskara. Isu Yen kaya ngono, ayo ditentokake aku kok wis sing mrene. kaya Wah. Yes, hop. Wah. Mengko dhisik. Sedulur, yen aku ngerti sandang penganggonmu kaya bocah saka desa. Pancen boten sisip. Tenane kowe iki sapa? Pun srawungke kula menika sentan. Sentani. Wasal dika menika sinten? Ya disrawungake aku Tejo Kusumo. Saka ing Jatianom. Panjenengan menika atmaja saka ing Krakon Jatikus Pancen Anom. Mapan kalebet. Jeng Pangeran, kula saged pinanggih kelawan bejo. Ing pangujug ngantos kula menika lumawan. Badhe minggah wonten ing Jatianom. Sumediyane kula kepengin suwita wonten ing sesembahan Jatianom. kowe arep suwita ana ing Jatianom. Iki malah kebeneran banget. Ingkang kesipun kados Jatianom kelawan Kabupaten Lodaya iki lagi wae ayun-ayunan peperangan. Durung ana krampunan. Nek pancen kowe bisa cilik ngerangket gedhe mateni kelawan Hendra Baskara dipati saka ing Lodaya. Ora ketangkepi wae keng sira bakal tak larapake ana ing sani Kanjeng Rama, tak suwunake ganjaran kados ngaten. Menapa saged kula gemi pangandika panjenengan? Kene ora. Lamun sedaya menika sampun kawejuk. Nggih, kula sagah ngadepi kelawan wong-wong saka ing Kabupaten Lodaya. Lamun kowe saguh ngadepi wong-wong saka ing Kabupaten Lodaya, enggal-enggal sliramu tumuju ana ing Lodaya. Namung cekap wonten papan meninggu. Monggo panjenengan kula aturi sumikir sapa papan meninggu kula badhe ngadepi. Wayah sekali. Pada panjenengan sampean. tulis. Iya. Wayah sekali. Nganti aku nyandhek lawan pakar dene wong-wong saka ing Kabupaten Lodaya. Mergo wektu dina iki aku bakal ditampa pasukanku kelawan wong-wong saka ing Jatian. Apa kang dadi panyunan? Namun aku bisa nyuwanake wong tuamu ya Indra Baskara. Ing mengkene bakal ditampa pasukan. Lho kok malah kowe sing maju. Mergo aku lagi wae mujo kelawan Tejo. Icuk semua. Isu Wong, ya ngene ya, Mayang Sekar. Aku ora ngepengin pangorbanan kang gedhe antaraning wong saka ing Lodaya lan Jatian. Dadekake kawruhan kabar sing tak tampa lamun wong tuamu iki bali kamangka Lodaya iki isih bawaan saka ing Jatian. Ayo, ing mengkone kowe bakal tak kanthi kadhep kelawan Jeng Pangeran Tejo Kusumo. Bakal tak sunake pangenteng-enteng kabeh kaluputane wong-wong supaya Kabupaten Lodaya. oh dadi kaya ngono sih. Yen pancen kaya ngono Kakang aku mung manut karo karusan. Nek pancen kaya ngono sudi ayo kowe bakal tak kanthi